Nggih. Sehingga malam hari ini napa kedah napa niat poso, sehingga nek memang dereng jadwale haid dia tetap napa poso. Niku alasan pertama. Bisa jadi jadwalipun napa mundur. Mboten besok tapi besoknya lagi. Niku saged. Alasan ingkang nomor kali poso sing hukume wajib harus onten niat di malam hari ini pun. Nggih. Niki kanggenipun umum kita nggih sebagai kaum laki-laki, kaum perempuan, nek ajeng poso wajib dari sejak malam harus sudah berniat besok pengen poso. Karena jamaah ingkang dirahmati dening Allah, puasa wajib nek ket malam niku dereng niat poso, maka puasa pagi harinya dianggap mboten sah dening Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Ning mboten kedah harus nggih nawaitu somal ghadi an hadai fardhi sahri ramadhana dan sebagainya niku ngati mboten apal lho. Mboten harus. Sing penting sejak malam niku pengen sesuk poso niku sampun termasuk niat. Enggak perlu dilafatke. Karena niat niku mahalluha fil qalb, tempatnya wonten ing hati. Keinginan hati pengen melakukan sesuatu niku sudah termasuk niat. Nggih. Terus salat pun mboten perlu usolli. Wudu nggih mboten perlu nawaitu. Jenengan saking tempat tidur menuju kamar mandi utawa menuju tempat wudu niku pun dianggap niat wudu. Kan mboten mungkin to Pak jenengan tangi turu ning tempat wudu kok arisan. Nggih, kan mboten mungkin to. Mesti niatnya apa? Wudu. Nggih. Jenengan berjalan saking griya menuju rumah masjid kan mboten mungkin ajeng nggih tuku togel kan enggak mungkin. Mesti niatnya nggih napa? Salat. Niku pun enten apa? Pun enten niat. Terus enggak perlu ya nawaitu, enggak perlu usolli. Nek perlu ngagem ngoten niku sedaya ibadah kedah ngeten niki jenengan. Ajeng sedekah nggih ngangge nawaitu. Lan jenengan mboten saged basa Arab piye nawaitune. Nggih, kan bubrah. Makane sing penting keinginan hati kita ingin melakukan sesuatu, keinginan hati niki ajeng mengerjakan sesuatu niku sampun termasuk niat. Bahkan ulama ngendika wong sing isih waras ora mungkin melakukan sesuatu tanpa niat. Yo, kecuali nek jenengan mengkategorikan sebagai wong kentir ya monggo. Nggih. Tapi selama tasih waras ajeng melakukan sesuatu mesti pun enten niat walaupun tanpa harus dilafatkan. Jenengan ajeng ngombe teh niku jane pun enten niate. Tapi mboten sah jenengan nawaitu an asyroba, ya nek iso basa Arab lah nek ora malah kentir mikir-mikir basa Arab. Nggih. Nggih, dados poso wajib, poso nadar misalipun, termasuk ibu-ibu nek ajeng poso qadha. Poso qadha iki mengganti poso sing ditinggalaken ning bulan Ramadan. Malam hari ini harus napa? Enten niat. Keinginan besok napa? Poso. Nek mboten mekaten mboten dianggap sah dening Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man lam yubayyitis siyama minal lail fala siyamalah." Sinten sing mboten meniatkan poso, niat poso ket bengi fala siyamalah, maka tidak ada puasa bagi dirinya. Artosipun mboten sah. Tapi nek salat, nek poso sunnah niate ket terbit fajar mboten napa-napa. Nggih, misale tangi turu ajeng sarapan kok jebulane bojone dereng goreng napa-napa. Nggih, liwet nggih mboten enten. Bu, lanti panganane ora duwe, Pak. Nggih. Dadak neng ngalas sik, ya wis aku tak poso, mboten napa-napa. Poso sunnah maksudnya. Tapi nek poso wajib mboten saged mekaten. Nggih, niki ingkang perlu dimangertosi. Dados ibu-ibu nek misale besok niku jadwale haid bengine jenengan kedah harus napa? Ada niat. Nek qadarullah ternyata ketika itu haid nggih pun selesai mboten sah poso. Tapi nek dereng haid ternyata masih besok harinya, maka ketika itu langsung harus napa? Poso. Maka nek tangi sahur nggih tumut sahur. Ternyata sahur dereng ketok enten haite, nggih pun tumut sahur karena ajeng poso. Maka nek memang sampun keluar nggih niku benten urusane. Sing penting pun enten niat di malam hari. Jagani nek ternyata waktu haite nggih maju utawi mundur niku nggih. Donge hari Senin ternyata hari Selasa. Niki ingkang perlu dipun mangertosi dening ibu-ibu. Mekaten ugi kita sebagai piantun
jalar. Niki nggih harus ngertos, Pak. Nggih, kok ditakoki, "Pak, iki ngene piye?" Mbuh, lah mbah mbuh takok kono wae ngono ya dadak nunggu nek Ahad pagi ngono. Tip. Salajengipun jamaah ingkang dirahmati dening Allah, ingkang perlu dipun mangertosi dening seorang wanita terkait masalah haid kalian puasanipun. Nalika piyantun setri poso, niki posone sunah napa poso wajib? Lajeng nalika selama poso niku piyambake batal, entah batale jam 8, napa jam 12, napa jam 3, bahkan semenit sebelum buka, maka hukum posone batal. Nggih, niki. Bapak Ibu ingkang dirahmati dening Allah, nek enten wanita poso ternyata jam 12 kok keluar darah haid, maka posone batal. Ternyata jam 3 sonten keluar darah haid, posone batal. Ternyata 1 menit gertinggal tit ngemplok telo kalih ngombe teh keluar darah haid, posone napa? Batal. Nggih. Posone batal, Bu. Dados wah eman-eman kurang semenit kok ya. Nah, mboten saged. Nggih pun jatah jenengan batal nggih batal. Tetep mangke di hari yang lainnya mengkodok. Ora salah lah wingi gerkari semenit mosok lah mboten saged. Nggih, eman-eman mboten. Nek empun keluar dari haid batal. Niki sepakat para ulama. Mboten enten perbedaan pendapat. Namun wonten perbedaan pendapat di kalangan para ulama nek batale niku sakderenge buka apa yang harus dilakukan. Ya niki terjadi silang pendapat. Nek jelas, nek posone jelas napa? Batal. Dados poso, tumut sahur, jam 12 keluar darah haid. Posone batal. Nah, bar niku napa yang harus dilakukan? Tetap menahan boten dahar kalih ngunjuk ngantos matahari tenggelam napa pripun. Nah niki terjadi silang pendapat di kalangan para ulama. Di antara ulama enten sing berpendapat piyambake wajib menahan diri mboten dahar, mboten ngunjuk ngantos tenggelam matahari. Lho ibu-ibu. Boten nek jenengan jam 12 batal mboten angsal mangan nganti tenggelam matahari. Tujuannya napa? Menghargai bulan Ramadan. Makanya Pak, wong sing teng bulan Ramadan kok mboten poso niku mboten menghargai bulan Ramadan. Nggih. Pelanggaran siang-siang ngombe es teh kan ya seger banget niku. Nggih. Awake dhewe sing delok ger kelamet. Nggih. Padahal ya isih enom kerjane nggih mboten susah-susah banget. Niki mboten menghormati bulan Ramadan, mboten menghormati kita sing poso. Nggih. Nah, ibu-ibu nek ternyata siang hari kok ternyata keluar darah haid, posone batal, para ulama ngendika dia wajib menahan mboten dahar lan mboten ngunjuk ngantos tenggelam matahari. Nggih, ora entuk mangan, tapi tetep posone batal. Sebagian ulama yang lain berpendapat boleh angsal dahar lan ngunjuk karena memang sampun batal posone. Pundi sing kuat pendapate angsal dahar angsal ngunjuk. Mboten napa-napa ning ampun sembarangan. Nggih, ampun terus ngece bapak Pak ilaku ngombe ya ngono. Ampun. Nggih, niki mboten angsal. Ndelik-ndelik lah kangge menghormati sing sampun napa tasih poso. Dados nek jenengan jam 12 kok keluar darah haid, maka angsal maem. Mboten napa-napa. Tapi nek jenengan pengen menghargai tiang sing poso kalih Ramadan, nggih niku langkung sae insyaallah. Tapi secara hukum jenengan angsal dahar, angsal ngunjuk. Nggih. Pas batal, wah kebetulan niku pas nggawe sesuatu sing enak diombe, pun jenengan ombe mboten napa-napa. Tapi sing jelas empun batal. Niki pendapat sing kuat insyaallah. Tapi nek jenengan para ibu-ibu pengen menghargai puasa kalih tiyang sing puasa mboten napa-napa menahan diri ngantos tenggelam matahari. Salajengipun jamaah ingkang dirahmati dening Allah. Niku ingkang nomor kalih terkait wanita haid kalian puasa sing perlu dipun mangertosi. Ingkang nomor 3 terkait kalian wanita haid kalih poso, nek seorang wanita niku sampun bersih saking masa haidipun, nggih pun resik, pun rampung masa haite, walaupun semenit sebelum terbitnya matahari, maksudnya terbit matahari menika maksudnya adzan subuh, nggih, terbitnya fajar. Dados sakderenge terbitnya fajar ternyata sampun bersih. Nggih, mboten keluar darah haid.
maka seorang wanita ketika itu tetap harus poso. Nggih. Misalnya sakniki haid. Nggih. Niki haid sing terakhir. Ternyata bersihipun niku mangkih bar sahur. Saderenge adzan subuh. Mungkin semenit 2 menit saderenge adzan subuh kok ternyata sudah bersih. Maka ketika itu piyambake kedah harus napa? Poso Ramadan. Tetap harus poso Ramadan sekalipun dereng mandi janabah. Karena mboten dipun syarataken tiyang ingkang poso niku kedah mandi rumiyin utawi kedah bersih rumiyin saking hadas besar utawi hadas kecil. Nggih, mboten harus. Lan menika sami kalian hukumipun tiyang ingkang mengalami mimpi basah utawi berhubungan suami istri di malam hari ini pun ternyata tangi-tangi adzan subuh, maka tetap poso sekalipun dereng adus. Nggih. Bar niku kedah adus lajeng salat subuh. Ampun bablas turu ngantos jam 8 esuk lah mboten asal. Nggih. Maka tetap poso. Nggih. Wanita yang ternyata bersih haidipun saderengipun terbit fajar, saderengipun adzan subuh tetap harus poso sekalipun dereng mandi. Ampun terus mboten poso, tetap harus puasa. Salajengipun jamaah ingkang dirahmati dening Allah Subhanahu wa taala, ingkang nomor sekawan sing perlu dipun mangertosi dening seorang ibu-ibu terkait kalian haid lan puasanipun, pilih konsekuensi saking wanita haid jelas mboten poso lan penggantinipun inggih menika qadha. Nggih, mengganti di hari yang lain. Lan didi fidyah. Nggih, ampun salah tanggap, salah paham. Nggih. Seorang wanita haid niku mboten poso lan penggantinipun di hari selain bulan Ramadan niku mengganti dengan qadha, dengan puasa, mboten dengan fidyah. Karena wanita haid niku termasuk tiang-tiang ingkang harus mengqadha lan didi tiang ingkang harus membayar fidyah. Dalilipun inggih menika hadis Bukhari Muslim saking Muadzah. Muadzah menika muridipun Aisyah radhiyallahu taala anha. Nggih, Muadzah menika pernah tanglet dumateng Aisyah radhiyallahu taala anha, "Ma balal haidu taqdi shauma wa la taqdi shalah." Wahai Aisyah, punapa kok tiyang ingkang haid niku kedah mengkodok poso tapi mboten mengkodok salat. Nggih. Dados Muadzah tanglet dumateng Aisyah, "Wahai Aisyah, kok tiyang sing haid niku namung ganti posone, mboten ganti salate padahal piyambake nggih mboten salat." Nggih. Lajeng seketika itu Aisyah ngendika, "Aharuriyatun anti?" Apa kowe iki wong Haruri? Haruri inggih menika kelompok sesat. Nggih, nama saking Khawarij. Khawarij Haruriyah. Nggih. Mereka punya pendapat wong wedok niku nek sing haid selain ganti poso ugi ganti salat. Nggih, niku nek wong sesat niku gawe susah wong liya. Nggih. Padahal Nabi SAW niku namung merintahaken supados wong wedok sing haid niku ganti poso, mboten ganti salat. Memang mboten poso, mboten salat, tapi nek poso ganti, tapi nek salat mboten diganti. Coba nek ken ganti, Bu, mesti stres ibu-ibu niku. Nggih. 7 dina mboten salat ken ganti coba ya. Berarti 5 ping 7 35 salat niku. Wah, jengkang jengking. Nggih. Niku wong wedok bahaya. Makanya wong-wong sesat niki jane selain menyusahkan dirinya sendiri, nyusahke tiyang sanes. Nah, wong Haruri, Khawarij niku punya pendapat nek wong wedok niku nggih kedah ganti salat. Nggih. Tapi nek wonten ing Islam sing ganti niku namung napa? Poso. Nek poso saged diganti, Bu. Niku kepenak 7 dina mboten nggih, mboten puasa karena haid, maka bisa diganti di hari yang lain dan itu mudah insyaallah daripada salat. Nek salat wah ini susah. Tapi nek puasa insyaallah nggih langkung gampil ketimbang ganti salat. Walaupun nek jenenge ganti niku biasane nggih susah. Nggih, angel. Donge wah sesuk tak poso. Bar kuwi ngerti bakwan ra sida. Nggih.
Gara-gara ngerti bakwan. Makanya Pak, poso 6 hari di bulan Syawal niku nggih terkadang nggih susah luar biasa. Nek mboten dipaksa tenan nggih mboten saged. Padahal bar poso gitu. Sehari berposo bar Idul Fitri, wah sesuk tak poso. Lah ngerti tanggane gawe opor ayam ya ora sida. Nggih. Ketoke berkunjung kono ketoke opor ayam rasa poso sesuk meneh mundur-mundur terus nggih. Memang abot. Nggih. Memang abot. Nah, ganti nggih mekaten. Maka jamaah ingkang rahmati dening Allah nalika Mu'adzah niku tanget wae Aisyah kok wong haid wanita haid niku namung ganti poso kok mboten ganti salat. Lajeng Aisyah ngendika, apakah kamu ini termasuk orang Haruriyah, orang sesat, orang Khawarij? Qultu lastu biharuriyah. Wahai Aisyah, kula niku didit tiyang Haruri, walakinni as'al. Kula namung sekedar tanglet mawon. Nggih, sekedar tanglet. Lajeng Aisyah ngendika, kana yusibuna dzalik fa nu'maru bi qada'is shaum wa la nu'maru bi qada'is shalah. Wahai Mu'adzah, dhisik para sahabiyah ku ya mengalami haid. Nggih. Piantun setri zaman sahabat rumiyin niku nggih mengalami haid. Tapi kami dahulu diperintahke dening Nabi supaya mengganti poso, orang ganti salat. Nggih, niki terus ibu-ibu ingkang dirahmati dening Allah, nek bar mengalami haid dihitung pinten dintene lajeng mangke diganti di hari yang lain. Kewajiban jenengan niku mengqadha salat dede membayar fidyah. Ampun tene terus mengganti wis tak bayar fidyah wae mboten saged. Nggih, mboten sah. Jamaah ingkang dirahmati dening Allah Subhanahu wa taala, menika beberapa hal ingkang terkait kalian haid seorang wanita kalian puasanipun. Lajeng ingkang terakhir Bapak Ibu ingkang dirahmati dening Allah Subhanahu wa taala terkait seorang wanita haid kalian maos Al-Qur'an. Nggih, wanita haid ingkang maos Al-Qur'an. Bapak Ibu ingkang dirahmati dening Allah Subhanahu wa taala, sampun kita mangertosi bilih bulan Ramadan niku bulan ingkang napa kaitan eratipun kalian Al-Qur'an. Nggih, bulan Ramadan inggih menika bulan ingkang gadah kaitan erat kalian bulan Ramadan, sehingga bulan Ramadan menika ugi dipun juluki kanthi Syahrul Quran. Nggih. Bulanipun Al-Qur'an. Hal menika karena Allah Subhanahu wa taala nurunaken Al-Qur'an wonten ing bulan Ramadan. Syahru Ramadan alladzi unzila fihi Al-Qur'an. Nggih, bulan Ramadan inggih menika bulan ingkang Allah nurunaken Al-Qur'an wonten ing bulan Ramadan kala wau. Lajeng jamaah ingkang dirahmati dening Allah Subhanahu wa taala, Al-Qur'an kalian poso ugi mboten saged dipun pisah. Nggih. Karena dua amalan punikalah sing mangkeh datang wonten ing hari kiamat maringi bantuan dumateng ing tiang-tiang ingkang nglaksanakaken dua amalan kala wau. Ahli Al-Qur'an kali ahli poso. Terus Al-Qur'an kali poso niku mangke datang teng hari kiamat nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala supados saged maringi bantuan dumateng pelakunipun. Nggih. Al-Qur'anu was-siyamu ya'tiyani yaumal qiyamah. Al-Qur'an lalu poso mangke datang wonten ing hari kiamat. Lajeng tanglet ngomong dumateng Allah. Poso ngomong dumateng Allah, ya Allah, kula sampun dadosaken hamba panjenengan menika mboten dahar, mboten ngunjuk di siang hari bulan Ramadan. Sehingga mangizinaken kula supados maringi syafaat dumateng hamba panjenengan menika. Lajeng Allah paringi izin sehingga saged maringi syafaat, bantuan, Pak. Teng donya kita nek dibantu kalian tangga teparo nek pas gawe omah mawon senenge luar biasa. Gitu, damel griya gotong royong kalih tangga teparo niku pun luar biasa senenge. Padahal mangke teng akhirat nggih kalih bojo kemawon kita niku pisah lho, Pak. Nggih. Kalih anak pisah. Napa malih kalih tangga napa malih kalih kula mangke pisah ngurusi awake dhewe-dhewe. Nggih. Niku mangke teng akhirat. Yauma yafirrul mar'u min akhi. Hari di mana seseorang akan lari dari saudaranya. Nggih. Seakan-akan mboten kenal. Wa ummihi wa abi. Nggih, anak lari saking bapak lan ibuke.
Istri lan suami istri kok akan pisah ngurusi awake dhewe-dhewe. Mangke ketemune nek pas ajeng masuk surga pun beres danten masuk surga baru. Nggih. Tapi ketika hari kiamat ngurusi awake dhewe-dhewe. Nah, di antara sing saged nolong kita inggih menika Al-Qur'an kalih napa? Poso. Makane mboten saged niki dipisahke. Poso ngendika ya Allah, kula ndadosaken hamba panjenengan menika mboten dahar, mboten ngunjuk gara-gara kula. Maka berilah aku kesempatan untuk memberikan syafaat kepada orang tersebut. Al-Qur'an nggih mekaten, ya Allah, kula sampun dadosaken malam-malamipun hamba panjenengan menika berkurang tiduripun gara-gara maos kula. Mang paringi kesempatan kula supados maringi syafaat dumateng hamba panjenengan menika. Lajeng Allah napa? Paringi izin supados Al-Qur'an maringi syafaat. Sehingga Bapak Ibu ingkang dirahmati dening Allah, salah satu amalan ingkang utami ingkang kita kerjaaken wonten ing bulan Ramadan inggih menika maos Al-Qur'an. Monggo sak iso-isonipun kita, sak saged-sagedipun kita maos Al-Qur'an, kita sempataken maos Al-Qur'an. Bar subuh misalipun napa bar maghrib pun kelingan sambel nggih, napa bar tarweh misalipun. Pokoknya sempataken untuk membaca Al-Qur'an. Setidaknya jenengan kedah harus enten perbedaan maos Al-Qur'an di luar Ramadan kalih di Ramadan. Biasanya teng bulan Ramadan mboten pernah maca Al-Qur'an, teng Ramadan mang maos. Nggih. Biasanya maos sekedhik teng Ramadan langkung kathah ngoten. Minimal mekaten. Nek kita ngapunten mungkin mbah-mbah sing mboten saged ngapunten, mboten saged maos Al-Qur'an, kula kinten beberapa ayat utawi surat kan mesti apal. Nggih, mosok Al-Fatihah mboten apal. Nggih, yo kebangetan nek Al-Fatihah ora apal. Mesti Anas nggih insyaallah apal, Al-Falaq apal. Nggih niku surat-surat sing kira-kira sampun kita hafal, kita waos di waktu-waktu sing longgar. Nggih. Tapi nek saged maos alhamdulillah karena makanya saged beberapa surat sing saged kita waos. Nek misalnya terhalang mboten saged maos maka dengan hafalan kita. Nah, Al-Qur'an Allah turunaken wonten bulan Ramadan lan niki mboten saged dipun pisahaken kalian Ramadan. Nah, wonten hubunganipun kalian wanita ingkang haid secara khusus terkait kalian maos Al-Qur'an lan nek enten pertanyaan apa napa angsal wanita haid niku maos Al-Qur'an, pendapat ingkang paling kuat angsal. Nggih. Wanita haid angsal maos Al-Qur'an niku pendapat ingkang paling kuat. Nggih, karena mboten wonten larangan sing melarang seorang wanita haid maos Al-Qur'an. Aisyah radhiyallahu taala anha di antara dalilipun Rasulullah pernah menasehati Aisyah nalika sedang melakukan haji. Nggih. Lajeng pas haji Aisyah datang haid untuk pertama kalinya ketika itu. Lajeng beliau nangis. Ya biasa bercewek ya nembe datang haid pertama kali lajeng nangis. Niki darah nopo? Lajeng Nabi SAW sebagai seorang suami menasihati Aisyah. Di antara nasihatipun, wahai Aisyah, lakukanlah segala sesuatu kecuali tawaf. Kecuali apa? Tawaf. Dan amalan paling utama ketika melakukan ibadah haji dan umroh niku maos Al-Qur'an. Termasuk amalan sing utama nalika haji lan umroh niku maos apa? Al-Qur'an. Lan Nabi SAW menasihati Aisyah, wahai Aisyah, lakukan segala sesuatu kecuali apa? Tawaf. Karena memang tawaf boten angsal kangge wanita haid. Maka berarti membaca Al-Qur'an angsal. Niki menurut pendapat yang paling kuat. Sekalipun memang wonten ulama ingkang berpendapat wanita haid niku mboten angsal maos Al-Qur'an. Tapi pendapat yang kuat angsal. Dengan catatan, ya, nienten catatanipun niki perlu dipun perhatosaken dening ibu-ibu. Sepindah wanita haid angsal maos Al-Qur'an tanpa menyentuh mushaf. Ya, niki mboten angsal. Kalau menyentuh mushaf enten dalile walaupun diperselisihkan ulama. Terus memang wonten ulama sing berpendapat wanita haid boleh membaca Al-Qur'an dengan memegang mushaf, boleh. Tapi pendapat yang paling kuat nek saged ampun. Nggih, ampun memegang mushaf Al-Qur'an. Lajeng nek mboten angsal memegang Al-Qur'an lajeng ngagem napa? Nggih hafalan. Nggih. Surat-surat sing dihafal napa nggih niku diwaos bolak-balik.
apalagi ger sunas ger anas Mas nggih mboten napa-napa anas bolak-balik diwaos nggih. Tapi nek hafal beberapa surat nggih beberapa surat niku sing diwaos. Intinipun wanita haid boleh membaca Al-Qur'an tapi mboten angsal memegang mushaf. Nggih, mushaf Al-Qur'an sing wonten ing masjid-masjid utawi teng griya kita niku mboten angsal. Sing murni 100% teng mriku huruf Al-Qur'an, huruf Arab. Nggih, niku mboten angsal. Walaupun sebagian ulama enten ugi sing berpendapat nek niku Al-Qur'an terjemah niku angsal, Pak. Al-Qur'an terjemah. Jadi Al-Qur'an enten terjemahai. Karena biasanipun